kali ya, yang 2 kali keguguran masih dalam kandungan masih kecil-kecil, dan yang dua kali lahir tapi nggak ada. Iku sing 2 meninggal dari dalam kandungan keguguran gitu. Ora usah mulih 6 lho, ora mau usah mulih kocluk ya. Wong kene wong Indonesia kok ora usah mulih. Dok kodok, kodok. Wong kene wong Indonesia ora usah mulih. Emang visa gandole nek turuke mbokmu ah. Visane melu mbokmu ah. Nang kene visa ya mbayar kok ora usah mulih. Kene wong Indonesia apa ya dek ditampa permanen nang kene ya ora ditampa to cuk kowe iki kok ya eneng. Ngalimo mosok manak kaya sapi lah piye to. Halah omongane sainem ki ya blak kotang tanpa aling-aling sambel terasi rasa adewe iki duduk wong apa ya wong ahli agama jadi ya adewe wong dalanan. Adewe wong dalan. Yes ngene iki basane wong dalan. Walah berarti pen belum punya anak. Wis duwe anak. Tapi gak enek. Tempaskekku tahu ngetokne bayi ping 4. Tapi sing loro iki keguguran umur 4 bulan dalam kandungan iku gugur. Sing ping pindhone umur 6 bulan iku prematur gak ono. Terus sing loro lahir wis wujud bayi, tapi anake gak ono. Anak ilang. Yo Mbak kerja usaha de Indo yo Mbak 6. Iya. Oh gedene selamat malam dan salken dari Papua. Iya Kelly Nimbahfu. Salken juga saya dari Blitar Jawa Timur Tuan Kelly. Berteman baik ae Mbak 6 kita. Iya, lebih baik itu berteman baik. Nambah konco, nambah seduluran, nambah rezeki ya. Kowe nang mau kowe melintas ndek kota mana-mana lek nek sing mau kenal iso mampir ya to. Raketang mek diweki wedang gitu. Sambel dawane ceritane bolo mengsedih nih lek diling-iling yoyu iso move on saiki wis alhamdulillah. Iya sambel terasi. Masa lalu itu ndak perlu diling-iling. Kita harus menghadapi masa sekarang. Hidup kita terus berjalan, ndak mungkin berhenti arepe gandul nanggen wit mauni ya toh. Arepe gandul sor wit pakel kan ndak mungkin. Kita harus tetap menjalani kehidupan ini dengan kocluk ya. Engko lek adewe waras, adewe lorati. Jenengan ayu tenan Mbak. Oh Kelly, alhamdulillah, mosok ayu to. Lek YouTube iku gak ono filtere ya, Cah. YouTube iku renek filtere, sing enek filtere nggih TikTok. Facebook juga gak enek filtere, YouTube gak ono filtere. Sing enek filtere itu Instagram karo TikTok Rodianhu. Ya sek ngene iki lah rene aine asli. Gak Lili malam Mbak Lili. Sambel trust aku wis suwi nek channel iki mung nembe komen ping 5 iki. Aku ngerti sambel terasi. Pian banyak kerja keras mungkin sampai keguguran perlu istirahat ndak. Mbak Nem dhisik itu bukan keguguran, bukan kerja keras. Lek kerja keras ndak kandungan lemah dulu, apane cilik ya. Dhisik diiclek mantan bojoku dicabul. Mantan bojoku itu aku umur 14 tahun. Terus 15 tahun itu aku meteng. Jadi kandungan lemah terus cilik. Aku diancel mantan bojoku biyen ki aku ki urung M. Dadine dadi bayi ku ora sehat. Ora sehat dadi bayi yo. Jadi ngono. Terus duwe anak iku wis gede tapi anake renek gitu. Peh 14 tahun wis dikentu Cah. Iya, aku dhisik dicabul. Aku korban cabul, makane kenapa nek enek kasus pencabulan kaya Azhari Pati, kaya pencabulan nanggen ponpes aku gedeg. Tak viralnya melalui Facebookku. Kenapa aku kok geding, aku bahas tempaske dicabul ya.
karo oknum kiai